Sopo ngono jago. Lagune ambiar to ya. Ya melok dirumpot ya. Lempere gede-gede. Wis mangan sitok e wareg iki. Lemper aku semua. Ya iki lho. Sing ini sapa ta mboke nono lho, Pak cilik-cilik. Babare kawula. Nah, Susu mbak ya kurang gede. sakjane trek kurang gede iki kok. Iya. Dilebokne, nek dilebokne kardus kuwi kurang gede. Ini didang ini iki. Sing cilik kok dicukuki. Apa ngono teko sing tinggi kardus tidak gawe. Kira to keduse yo gawe dhewe Kuwi kecilik elek satu. Sundep lho sing tinggi subuhan. Sing tinggi anu ampe ndak padha nek engko digulung. Contong. Gulung lebu. Iya, sing cilik-cilik lho, Jalan. Iki mataku. Enggak, iki bene sing wis kadung iki kok gaene digulung lho. Digulung digitingi warna kan. Sing tinggi anu, sing tinggi subuhan. buan iki. Ah, paling Maksudnya sing tinggi ada kerdus untuk gawe cilik. subuhan muga-muga ora dipangan. Oh, di sini ben ngeles di sini sampean di sini. Rumah aku ya gede kumpul. Wong didang kok. Didang ya cilik. Aku digawakne itu sejinah. Ngono kan enek wong jajak, enek wong pesan terus kurang. Sikat. Anu tarik makan. Anu gawe jajan terus nek ranu tak marak didol ini kanca kula, barak didol ini Mbak Ru. Lah karo nggih, wis karo Ru kirim nih. Mas Jan, kok balik mampiro yo? Nyapo. Nyap terus apa to, Mbak? To mampiro. Saya tadi lapar. Kayak belenuk ngono rek gawe iki. Tapi sini iwak pitik. Wah, Aku isine iwak anu kok senengi isine sondren karo aku. aku seneng isine brambang. Tadi dilihat. Dili brambang. Senengane brambang. Tapi ora didang nek, rumah sakit ini iki langsung. Kan jam pintunya langsung. Mau kemana? Ada gunting. Anu Demar, gur kulkas kaya Demar. Gunting iki anu. Lah anu sing dolanan Jaka mau ngomong. Jalan gunting. Guntingku mana? Aku mau bikin layangan, Bang. Oke, ini kokono ini nenek rong. Apa? Kasih tak mampu. Sing kulon lan Agung kulon mesti ya. Jadi tinggal ini omahe sapa sing endi? Dia masuk di, hah? Oh iya, Pak. Boleh dikembok loh mas tinggal ini. Ini ki anak sing sak mene-mene iki kobar kan diduduti kene hari. Marep dhewe mangane. Iya ngentekne anu sak lodong kowe. Lanjut games karo brambang. Entekne antara pangan iki katon sono ya. Ranjawani dilokne barang. Mangane sapa? Timbang ra dipangan.
Timbangi utuh iman-iman. Enak ngomongin Jaka ya loh. Ini orang itu malah Gawe lemper wong lho. Nggih anu iki wong rewang wedokan nggih lemper iki. Ngendi Jaka? Kene limong ini. Jaka melok Kene limong ini. aku ya, tulung aku. Lah bareng ngendi? Barang ngetan ku disitang. Si jam komple lho. Siji, loro, papat, Sing gedhe ben wareg maneh. karepmu dhewe kok kongkonan. Lah piye titik Kurang akeh yo mangane nek kok 5. ora wareg. Apa? Sampai ini kaya kok ya. Ya apa? ora pada tepak. Ora pada tepak. Tapi tak war. Bocah aku tak njaluk kisi ka Sang. Napa nih? Gue tak warai lho ketape. Iki ta. Wis Ngomongnya pundi? Wah, pinter aku ngomong tak warai malah layak. niru-niru aku kok. Iki endok. Karepmu dhewe wis tok. Oh, nanti apa sih aku kaya Iki ra tinggi lho, manganane ra tinggi. Tinggi. Ya wis iki brambang iki Brambang. Aku lo ambiar yo nang tape ini. Ajar. Ambiar. Kok sampai suwine. Wis suwi tapene anune ketane Mbah Marem. Lah, hukum kurang anu ya. Nek ngakom. Oh iya. Anu saking wis suwi. Lah iki solo lek mantenan besok mesti anyar iki mesti ya. Kene aneh guna sing rodok kaburno mondok enek to. Alah, lati ngilik jil ki padha ae. Lek lati mulek. Aku kan ngene. Enggak kayak aku jaluk surat gede ya oleh surat cilik kok. Aku ke mantene Dika itu kok nek ditasak. Jelat soleh. Dikra ilang, krae mbrek. Ikan wis blondol. Yo dite sak ketemu tak ngene blojo. Kok kebangetan jarene nek dikra nek anu. harus syuting wajah lho. Wajah iya. Sing disyuting aja ra ngono lho, Pur. Sing ngene kadang gaene iki. Lah piye kok lek ora ketara Ono ae lho. lebane ning YouTube kok Dilangi lho, Pur. Yo kok kuwek-kuwek. Ya mbok kate bendina tak lebok. Yo wae anu ikon. Tak celuki lho mong yo an. Mbok ayo mbok. Rene mang. Ampun lho, per mriki. Rene lho kok balik nyapo aku ngene. Ro nek kancane lho. Ih mah ngono sing suci sing. Mbok endi mbok? Kaya Langsung kamu Aku tak susul, Dik. Awas wae kurang aku sih ya. emo iki. Iku entek lho. Anune Gambar lah ngatok tukule. kok lambemu yang gocong. Marep ke ambiar. Car. Yo. Boten anu suwek ah. Lah ngono ya, lah jane lak dawa ngono jane ra anu ya. Lah kadang nek sing dek sak.
kon kan dolanan. Lah iya mau gedang pirang dina apa ora dikarbit. Ora lek ten anu lho, gedange ra mateng apa ora dikarbit. Ora dikepik ora apa-apa rong dina.